sinebut pahlawan putri Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe Trobrang kang pancana gara bebila wiratmaya tan wurung Sri Uning gugur dadi kusumaning bangsa Tuban labuh tresna kang sabaya pati marang Raden Wiratmaya Bagus Prasetya Anandang Bramti datang rahito kang dinadya kadange pribadi Wiratmaya putra Nendra Suralawe Adipati Tuban Sri Uning putrane Bimangsa Pati nalikane kapupu ing Madyapa terus brang tanding lawan Minang Jingga katresnane Wiratmaya tinawi ing mring Rara Sri Uning senajan Kasanendra kangelena alapuh negara